Loron. Ya Allah yang dia kopi le dan wedang yo boten. Oh, paling yo. Paling nek banyu jeruk anget ngono paling yo malah waras ya. Wah, iki menggono ora nek jero anget. Ora enek belas jan. Wah. Lah iki meng kopi ku yo kok wis entek ya Allah sapa sing ngombe mau. Wah, aku diweran. Mau ngombe to? Ora aku ya. Lah sapa sing entek? Aku kopi ora tek demen kok. Ora tek demen. Ora tek demen. Ning seneng ae. Heeh. Yo diaturke Wis ida. karo ngenteni kuwi sak lagu. Heeh. Cekot 1000 yo bare. Ayo Kak. Tak ijenge. Parodi ape nangis nggih dipun persiapan. Ya parodi kene parodi.